Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Kitumbu Guntur Bumi, yang mana pada kesempatan kali ini saya mau berbagi tentang pengalaman saya yang nantinya berjudul Pacoban iku dudu kanggo nglarani ananging kanggo nguatake ati lan iman. Jadi menungso iku wis kagungan pacobaning urip. Pacoban iku ora kanggo nglarani ananging kanggo nguatake ati lan iman. Saben urip utawa saben dalan urip ora padha. Saben takdir wis katetepake dening Allah Subhanahu wa taala. Mula aja nganti banding-bandingke dalan karo dalanmu karo dalane uripe wong liya. Amarga saben manusa iku kagungan lakon lan beban kang ora bisa dipun ukur nganggo mata. Dene pacoban iku kaya geni kang nggodhog wesi, ngilangake reregetan, nguatake inti lan ngasilake bojo kang kiyat. Ati kang sabar lan iman kang teguh bakal dadi tameng nglindungi sakrasane nelangsane lan gumun marang kabungahaning liyan. Urip iku dudu lomba lara lan seneng, ananging papan kanggo ngolah ati supaya ati iku iso wening, supaya bisa nyawang jagat kanthi rasa pasrah lan legawa. Dene susalan bunga iku mung tamu sing teka lan lunga, ora ana sing langgeng kejaba pangapurane lan katresnan. Mula yen kowe nemoni pacoban, eling menawa Gusti Allah Ta'ala ora nate paring beban ngluwehi kekuatanmu. Pacoban iku pepadang kang ndadekake kowe luwih waskita lan luwih ngerti makna urip sejatine. Dadi aja gumun nyawang wong liya susah, ya aja nelongso nyawang wong liya bungah. Reget awak bisa diresiki, ananging reget ati kudu ditelateni. Ati kan bening iku pangiloning urip, lan saka kono bakal katon pepadang kan nuntut dalanmu. Ya sing sabar bakal nemu katentreman, sing legawa bakal nemu kamulyan, lan sing tansah nguatake iman bakal nemu pepadang langgeng. Sabar bukan berarti kebal terhadap luka, melainkan kesadaran untuk menahan diri agar rasa sakit tidak berubah menjadi senjata. Jangan salah sangka, orang yang sabar bukan tak bisa marah, ia hanya memilih diam sampai batasnya benar-benar diuji. Dan saat batas itu runtuh, semua yang selama ini dijaga dengan tenang bisa hancur dalam satu waktu. Maka berhentilah menguji kesabaran seseorang, karena tidak semua batas memberi tanda sebelum akhir benar-benar habis. Ya nek dipikir-pikir niku sejatine piwulang tulodo iku akeh banget ning donya iki, ananging wong sing gelem njupuk pelajaran iku mung setitik. Urip saben dina sejatine iku wis kebak tandha lan pepeling, ananging ora kabeh wong gelem mandeg sedelok kanggo mikir kabeh iku mau.
akeh sing mung ndeleng nganggo mripat ananging ora nyawang nganggo ati. Akeh sing mung krungu swara ananging ora tenan krungokake makna sebab ati. Makna sebab atine wis kebak karep njupuk piwulang ora mung butuh pinter ananging butuh andhep asor gelem ngakoni salah lan ora gumantung marang awake dhewe. Ya itu tadi tentang pembahasan dene manungsa iku kagungan pajoban urip dhewe-dhewe mula kabeh ayo padha sinau belajar tentang tata cara piye tata carane wong urip bermasyarakat, wong urip berumah tangga iku supayane pemburine iso nemu kabegjan atau kamulyan tur ora kremake wong liyan ateges gunem sak gunem rasa tak rasa sak rasa lan ucap sak ucap iku bakal ndadekno manfaat kanggo wong liyan ora kok ateges ucap sak ucap omong sak omong ndadekno gilaning atine wong liyan. Mula kabeh ayo padha angresiki awak, ngresiki ati supaya awak dhewe iku iso nemu kamukten saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Namung niku mawon ingkang saged kawula sampaikan wonten ing pertemuan kali ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk semua penyimak video saya, dan selebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kekurangan atau kurang sopan. Anggen kawula matur wonten ing ngarsa panjenengan, kula pribadi nggih nyuwun agung pamunten. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.